Tepuk tangan luar biasa. Ngene ora gelem bawa lho, Mbak sampean. Lah nyen sewu, kula menika sanes pesinden Pak nyon sewu. Sae, terus ya selirane tiang-tiang sakniki piyai kados jenengan niku. Ah? Gedhi ngoten niku wae. Nggih to Pak. Ngersakne Pak. Mboten. Tenan lho Pak. Heeh. Kok anak mak selenting Ki Cahya kun tadi bersama sinden titik-titik nah pripun Pak? Wasrahino bang bang wasrahino srengenge muncul sunar sumamburat bang bang wasrahino Serahino srengenge muncul
kena pinira pan wetan sampurata sempurata sempurata yang pertama dan yang terutama nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Setiaji Jatipura. Sadurunge ngaturake lelagon, Nduk, kula nyuwun perwakilan saking Setiaji seniman Jatipura Nyawiji, kula nyuwun penyanyinipun setunggal napa kalih ngoten. Monggo gandeng menika ingkang kagungan hajat panjenengan Mbak Yu, nggih. Panjenengan mriki nglipur dumateng para warga masyarakat, jenengan ingkang kedah murwakani nembang mangke kalajengaken dumateng sinden-sinden Madangkara menika. Ya. Monggo dipun daulat Mas Joko Petruk sinten ingkang kapatah minggah wonten pepanggungan mriki. Ngono. Ngono kuwi. Nggih mriki wonten mriku. Ha nggih. Iki sak brebetan kaya Mbak Tatin Titot iki. Nggih, nggih. Bodinya seperti badannya kita pada dalam bodinya aja yang keliling. Mboten nggih. Sae sanget. Pak Dalang. Nggih, nggih Mbak. Asmanipun sinten? Dalam Heni, Pak Dalang. Oh, Mbak ini lengkape? Heni Podang. Heni Podang. Nggih. Jenengan niku janjane penyanyi napa pelem? Kula kok pelem to, Pak? Lah Blitar mriku enten pelem Podang. Pelem niku kuning gawedhi, lek dicokot mak grep sino banyune akeh, Mbak mriku. Betul ngeten iki. Heh? Ngeten iki ngian pelemnya. Nggih, sami kalian jenengan ngoten niku. Nggih. Yo Ibu Pesindan Nyon Sewu nggih. Bu Kesi. Idola saya sepanjang masa. Mugi-mugi sehat selalu nggih, Pak Cahyo, Bu Kesi. Amin. Mugi-mugi teman-teman pengrawit semua tansah pinarengan sehat semua. Menika para senior juga nggih, Bu Kesi nggih. Alhamdulillah saged pinanggih. Menika dos pundi, Pak? Kula minangka wakilipun para kanca-kanca Sanggar Madangkara ugi ngaturaken panuwun dumateng para panitia sedaya. Jenengan mang nembang minangka tandha katresnan ngoten, monggo borong nderek nembang napa. Nggih. Kula nyuwun podang kuning mawon nggih. Wah, nggih. Gandeng asmane ya Mbak Heni Podang ya tembange podang kuning. Ha nggih, coba kaya apa. Dipun bawani komplit nggih, Mbak. Aduh, ya ampun. Allah kok ya ampun pripun. Ya kudu dikomplite ngono. Ayo. Ayo Waranggono iki saya sepuh rumah saku malah saya kemayu-kemayu. Lah nggih to, Pak. Padha karo bojoku kuwi lho ya. Pripun? Kok dalem menika Bu Kesi. Sing lanang ngarepe munggah panggung diambungi ngono. Loh, itu kan merupakan semangat kagem panjenengan. Harusnya jenengan bangga dong punya istri seperti Bu Kesi. Bangga, kula bangga. Nggih. Nggih pancen ngoten niku ingkang sae ngoten niku. Nggih. Pancen Bu Kesi menika le tresna kalih kula niku sepenuh hati. Lek umume wong wedok niku 100%, dhek 250 to. Hati malah
langkung nggih. Langkung ya Allah luar biasa. Tapi panjenengan menika kalih Bu Kesi memang pasangan yang sangat serasi dan selalu pripun nggih harmonis gitu loh kalau dilihat ya. Nggih, tau leres nggih. Alhamdulillah. Mudah-mudahan nggih sebagai contoh untuk para-para adik-adik. Nggih. Nggih, ngoten niku arep golek sing kaya apa lho, Mbak? Nah, nggih, nggih. Pripun melih. Nggih, Pak, nyun sewu. Menika lajeng kemawon nggih mboten sah ngagem bawa. Lah ten apa lek bawa ten apa? Mboten napa-napa. Alah, Bu. Kowe ora anggarane ora gelem bawa jenengan mumpung Lah petuk. mboten lho, jenengane pripun to? Ini ada anggarannya sangat besar lho, luar biasa lho, Maksudnya sing Pak. kagem nembang niki lho kan Oh, mboten nggih. enten Lah apa-apa. pripun? Dibawani Asmarandana mumpung petuk Aduh, ya Allah. Apa ya? Mau nembang pisanan mosok terus langsung tak tungtak ayo dibawani riyen. Nadyan wujud temong paksi. Tepuk tangan luar biasa. Ngene ora gelem bawa lho, Mbak sampean. Lah nyen sewu, kula menika sanes pesinden Pak nyon sewu, mbok menawi mangke iki kathah kirane nyon pangapunten nggih Pak nggih. Lah kok kudu sinden iki apa? Kula penyonyo. Oh, layak kula diantemi wong mendem ya penyonyo. Penyanyi, padha mawon penyanyi kali sinden padha mawon. Sae, terus ya selirane tiang-tiang sakniki piyai kados jenengan niku. Gedhi ngoten niku wae. Nggih to lah nggih to Pak. Ngersakne Pak. Mboten. Mboten, Mbak. Kula wis ra mampu, Mbak. Duduh lene mau turene duduh empuk. Iya. Kuwi gedine semono ki cara perawi ditumpaki ora uling. Pripun? Mboten, monggo dados. Ya Allah. Geton aku gak patek krungu mau ya Allah. Ayo. Monggo Mbak penyonyo ayo. Jenengan mboten pengen banting sentir ngoten lek nyanyi kan sosok napa niku berhubungan dengan apa umur ngoten lek umur 30 munggah ngoten niku napa niku kesusul liyane sing luwih enom to. Mboten pengen dadi sinden ngoten niku. Kula to Pak, aduh ketinggalan pun mboten ketinggalan saya sudah terlalu apa ya Bu ya? Apa? Ketinggalan mungkin mbok menawi nggih. Mboten enten Mboten ketinggalan. nyandak ngoten lho Pak, ngoten. Mboten enten batasane ngoten kasep utawa SPYT mboten enten lek sinden niku. Tapi kalau Ngantos siswa Bapak pinten? Bapak mau ngajarin boleh? Hah? Mau ngajarin saya nyinden boleh? Mau boleh. Kula ngajarin jenengan. Aduh, kula mangke ngajarin jenengan dugi ngriya disampluk parut kula. Niki mawon berdamai malah jenengan ora. Ya Allah, malah curhat ya Allah. Ya Mbak. Bu Kesi, kalau nanti macam-macam lagi silahkan calling saya, ya, atau gedruk ping 3 sebut nama saya, oke? Siap Mbak Eni. Oke. Tenang Mbak Eni. Tapi kalau saya tuh ya Mbak ngeten nggih. Nggih. Teng panggung ngeten niku bojo kula menika pun ibaratipun milik umum. Milik umum. Milik umum. Teng mriki pun kula liarke. Oh gitu. Jadi wingi dalu kula mboten tumut tanggapan teng pundi niku alun-alun Karanganyar Pak Nggih. Bupati. Bojo kula niku dan dijaraki karo Birgita niki lho. Bocah niki. Mungkin iki lho. Ya wis kono kesempatan wong aku ra melu Pak. Pun ngoten niku pun kula bebas, pun kula liarke, mboten napa-napa. Nggih. Dan malah biasane lho. awet enom Oke sih, biasane lek bar wayangan lek sinden langsung brubut ndang mulih ngono to. Mambenge rampungnya lek jam 3. Rampung jam 3 dhek jagongi aku ning omah nganti setengah 8 isuk. Ya men ngene, aduh capek. Dadane dijok-jokne. Ujune aku anak kaji langsung astagfirullahaladzim. Alah. Lho aku yo ngerti dhewe lho. Dhewe iki to, iki Birgita Ejan. Wah, aku ra melok lingguh ning jok mobil ngarep dhewe sebelahe Pak Yoyo.
Lah ya aku umurku malah kaya wong 17 tahun ngono lho. Ben apa bir bapakmu semangat tono, dhek dadi semangat sejahtera pikirane ngono lho. Ben ora karo aku, lek aku ku stres dhek ngono. Tak ureng-ureng wae. Ya stres wong seneni ayo. Ora apa-apa ya, Nduk, semangat nggih. Mesake ngetheng-ngethenge gawane buke ya. Oke. Yo, Mbak ini yo. Halos. Halos manis nengsem Sugih cengkok ya, Pak. Kyai Putri biasanya lek sugih cengkok ngono ki lek nang omah ya sugih cengkoke. Nggih cengkok nek ngunek-unekke bojone maksude. Nggih. Ning marem nggih jenengan seniman Karanganyar dipun ayomi kalian Pak Juliat Mono. Alhamdulillah ayem tentrem Pak. Alhamdulillah. Nggih anggenipun gatekaken dumateng seniman seniwati ngoten niku. Nggih leres nggih. Mila nggih leres ngendikanipun Mas Joko Petruk yen ngaku dadi seniman Karanganyar aja sok ngarep-arep Karanganyar wis paring apa marang seniman ning kudu diwalik seniman sudah memberi apa kepada Kabupaten Karanganyar ngono kuwi. Mula anggere sing dawuh iki terus kabupaten utawa Pemkab utawa Sekar ngene iki anane mau sendika dawuh. Ya ngono kuwi. Ya, Mbak. Golek isi podang jenah Lalu ibu bunga nyanding bisa dadi kasih bawanipun dipun lajengaken lagunipun Podang Kuning karya Dalang Darno. Wah ya. Podang Kuning adalah doa yang terbaik untuk seluruh warga masyarakat di Kabupaten Karanganyar. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga dengan ulang tahun Karanganyar yang ke-107 mampu terbang tinggi menuju zaman keemasan bersama Pak Juliat Mono. Monggo dipun aturaken Podang Kuning saking Kendang Mas Noval. Yuk. Monggo Mas.
Sinden Madangkara, tepuk tangan untuk Mbak Heni. Matur sembah nuwun. Pangapunten kadah lepatipun Pak Dalang. Nggih, dawa sami-sami. Mugi Gusti artisnya Madangkara. Ya, sapa? Iki sing wiwit wayangan budal, wayangan mambengi nganti mulih iki le gemati karo aku. Ya. Sapa? Mbak Birgita Ayu. Ayo. Coba kaya apa cah ayu sing denok diblong. Seneng karo kata-katamu isu arep mulih lho, Bir. Napa, Pak? Pak Dalang, mencintai itu tidak memandang umur. Nyun pamit ngono kuwi lho. Kapan lek ngomong iki lho, kapan? Makasih. Ngono enek wong akeh nek bojoku ora gelem ngakoni. Nggih. Mbok pilih enten request, Pak. Nggih, ten mriki mboten enten request. Pak Yuli ngersake napa, Pak Yuli? Manut. Oh, manut. Nggih. Kelangenane Pak Yuli iki caping gunung, Nduk. Nggih. Ayo. Cuaping gunung. Biasanya panjenengane mesti kersa nembang sak bawane caping gunung. Lah, harusnya ngoten lho, Pak. Ning mbok menawa sayah wong mau bengi ya wis kaya ngono, to. Lah, bengi iki panjenengan ngersake menikmati saja. Ngono kuwi. Ya, Bir, bawane, Bir. Lho, bawa, Pak. Oh, iya no, jengglengke no. Berarti nek bawa ya 100.000 ya, Pak. Kuwi njaluk ning sapa kuwi? Jenengan to? Oh, beres ora mung 100.000. Besok amplop kandel nggih kowe. Ayo ngono kuwi. Tenan. Kandel isine mek surat ae, Pak. Lek aku bareng sampean lho, Pak. Hah? Lek gak aku bareng sampean. Iya ngono ya kenek. Aku tak ning bis ae lek ngono. Tak enteni, Pak, jagongan suwi lah kok tak kira ki ayo sarapan bareng. Lah kok jebul jenengan malah sarapan ki piye to, Pak? Dan banget tenan. Aku mikir lek sing tak jajakne iki mung sapa jenenge Yuda karo Larso kan enteke pompole 30.000. Lah karo kowe karo Winong karo Mbak Li lho entekku malah akeh no ora. Jan jatah. Manajemen iki penting ngono kuwi. Mergo wingi ditinggalne 3 aku ngarep bukesi aku mek digaweni dhuwit 50 ngono. Kuwi. Mangane to, Pak, jenengan sebagai lelaki kudu menyimpan uang sendiri, uang kenakalan lho, Pak. Maksudnya uang kenakalan iki ya digejajakke para-para yoga, para-para sinden lho, Pak. Ora kok aku lek nyekel dhuwit iki ora iso panjen bir ra iso. Aja kok nyekel ngitung kuwi lho mesti kleru terus aku iki. Berarti kula siap mawon, Pak. Kula siap dadi sekretaris jenengan sak ngitung dhuwit ngoten lho, Pak. Oh iya. Lah ngono sesuk kowe nang omah Dangkara dandan sekretaris ya. Siap. Gerak ngono lho, ayo. Nganggo rok. Rok sepan kae lho, ayo.
Sendale jinjit mboten, Pak? Jinjit. Ayo. Iya, iya. Terus karo nggo map ngono kuwi. Ayo. Kacamatanan. Harus wajib kuwi. Ayo. Ayo nembang malah tekan dindi. Saben bengi nyawang ya jotos-jotos malah gawang kelire iki pertama kali di Indonesia karena terbuat dari tembaga. Oh niki baru ya Kak berarti Pak? Anyar iki. Lek ora sowan ning Laladan Jatipura ya ora tak aturake. Ayo. Nek kelire baru ngono iki kudune jarik yoga, jarik sindeni ya baru Pak. Aja sampean terus sing baru. Sampeyan ora ngerti, mungkin ajare ya anyar kaya ngono kaya. Endi lho Pak iki wis suwek iki lho Pak, deloken. Suwek iki Pak. Sine utuh kowe ngangger petok aku mak suwek kok mending marang. Ayo. Ngono iki dadi fotokopi lek njaba suwek berarti ya. Yo. Ayo Pak, ayo anu bir, ayo bir. Ayo. Yen memajang hamong karo janur kuning ayo bir. Terawang ya bir sampai iki menuju utawa OTW menjadi waranggono sing viral tenan. Lah pun viral Pak. Ya ngapa? Pun viral lah. Kula niku gumun Pak. Jan kok iso netizen iki jan lek mengetik itu bahaya sekali Pak tenan. Kuwi ora masalah. Ketika jenengan menjadi perbincangan entah itu positif apa negatif, otomatis wong lak ngomongke sampean. Nggih. Ngono. Lah ketika jenengan menjadi rembug orang banyak akhirnya jenengan ora krasa jenenge saya munggah ngono kuwi. Malah artis-artis kae ben tenar mesti gawe masalah malahan ngono kuwi. Akhirnya jenenge mumbul meneh ngono kuwi. Aku yang gumun lho Pak, padahal aku ya gak tau gawe masalah, padahal aku ya jujur saka hatiku lho Pak. Tapi kok ya dadi kudu gawe masalah lek pengen kondang ngono kuwi. Ora mung sinden dalang. Lek pengen kondang diel ngono kuwi kudu duwe demenan ndangan. Lah. Lambe elek digugu ora. Kira-kira jenengan kapan, Pak? Aku ora pengen kondang kok, Bir. Oh. Yang penting harmoni keluargaku. Tenan lho Pak. Kok enak mak selenting Ki Cahya Kuntadi bersama sinden titik-titik napa pripun Pak? Titik-titik ora cetha. Masa ya seorang Cahya Kuntadi dikabarkan gandeng dengan seorang waranggono dari Ngawi yaitu Tuti ora mungkin. Ora mungkin. Ayo. Mesti wong mesti
biasa wae, Pak. Heeh. Wis ben alami ya, Fir ya. Iya, Pak. Coba Cahayu terus no. Panas. Parian wiwit saking Mbak Lia Sundari. Bukesi mboten, Pak? Hah? Bukesi kok Bukesi iki tak kon istirahat. Oh. Aku dalang sing tak tutne lak Pak Purbo Asmara. Nggih. Dadi Bukesi mulai saiki tak dadene Bu Ninuk. Karo foto-foto, Pak. Oh, tak muliakan jare pengendikane para kiai para pinter kae ketika kamu ingin dimuliakan oleh Tuhan maka muliakan kedua wanita, satu ibumu, kedua istrimu. Lah kuwi tak mulyake Bu Kesi rasa nyambut gawe ngopo to Bu santai wae. Berarti ya go karo sinden gak dimulyakne, Pak. Hah? Ya go karo sinden gak dimulyakne. Kowe sok sing mulyake ya bojomu, ngopo kon mulyane? Lah kan aku melu padang karo melu jenengan. Lho, sampean tak seragami, gawe lendang seragam, jarike apik ngono kuwi sound sisteme kepenak, gamelane becik. Ngono lha dimuliakan. Ya kurang to, Pak. Lah iki kudune seragam karo yoga iki ora padha karo yogane kok, Pak. Lah maksude? Iki lho jarike kudune seragam karo yoga. Iki ora seragam iki, Pak. Ya alon-alon. Wong kuwi lho, apa kuwi jenenge klambimu kuwi kuning. Kuning. Lha iki yoga rong duwe kuning. Rong duwe kuning. Iki lek ran ade ngemis ning Pak Yuli kan angel iki calone. Lah iya. Nanti ram karo timun. Diuculi. Aja diuculi dhewe, wis enek sing tukang nguculi ngono kuwi. Saru, ha iya. Diuculi. Kok ya anteng. Pasrah kok ayo. Heeh, sing Maksudnya- nguculi mare KWN dadi. Ayo. Maksudnya nguculik sanggul lho, Pak. Iya, iya. Pak, diculi sanggule anteng. Mungkin nek obah kan malah kena jepit kan sakit to, Pak. Oh, berarti nek diuculik gak entuk obah. Alah aku wong tuwek ra ngerti nang. Diuculi piye? Diuculi. Kok malah anteng. Heeh. Bapak Yuli sangat ganteng. Ya, Pir. Panas sudan haling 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 capek gunung. Yuk. Nono. Nadyan wadan sarta Swara suling ngetan kali ulung. Jumeneng nduk Umi Hafifah ngancani Mbak Yumu kita. Yuk. mane banyu Yo, angkatan langgame caping Gunung Katur dumateng Bapak Juliat Mono. Ya, mangga. Dek jaman berjuang jarak kelingan lanang-lanang tak omeni
kasih luar biasa.